siji Puntadewa Angkara Bajranaya Yogi Lurah Semar angka kaping 3 Nalendra Prigodani Prabu Anom Darmaca. Panjenengan iku dipuntampi beripun Iwita merguru dhateng pendhita guna nanging panjenengan kedah merjaya pejakan setunggal Nalendra ngamarta Kencana Prabu Puntadewa ngapikani Raden Darmaca yoga kaping 3 niku Raden Darmaca kaya niku nama iya hukum kawin pendhita dina wektu dina saiki kepengin gayu tumuruneng Mayu Tritunggal. Pendhita dina bisa kasebadan kadunungan Mayu Tritunggal lamun bisa merjaya pati. Nalendra ngamarta Prabu Puntadewa mula wektu dina saiki pati obyakake wadya bala Budalana ana ing negara ngamarta Kencana. Upadinen angka 1 Puntadewa nomor 2 dan foto nomor 3 Bajranaya Yogi Lurah Semar tunggal jandane iku ngono kanggo syarat sarana nggonku ditopo dadi siswane pendhita Durna adalah bejang kapan nanti dipengen abdi bidal sinuwun waktu dina saiki pagi wis tuwa kedal tamu sakacak guys merengen mamang kelingan kaya wong sakti dhewe kaya bot jaring angin
Kaya bisa dilihat siaga mundur sejangka papan obet tebah kadang orang muka gede guru nih cakep ya yuk mantu jebut tak lagi ini opo karman Tadi mau perang, yo. Ya.
iya pimpinannya ketua kesenian Bapak Suharno Pak Suharno ya guruku gue gurunya iya murid Sinang Jawa oh jadi Bapak Suharno gue dia murid Nang Jawa ya nyong kiye nyong kebekiye mengikiye nyong diketona koyo gue iya oh koyo gue oh jadi ngerangkap apa ya yang gue penggender Suharno saya orang kepira nih Raso Kabupaten Tanjung Jabung Timur Provinsi ini Jambi oh singas pusarane ngade nang dusun piye Kang nang desa Singas pusarane ngade pejalan Bapak Deni Permono SPD oh Bapak Kades yo Bapak kepala desa yo tindak tindak wong iki dene ora kaya padatan wong iki di rawuh kabeh pejabat negara kok ora pere-pere wong iki kok beda karo padatan sing biasa kaya kuwi ya toko masyarakat toko agama kabeh ngumpul dadi siji oh ya nyang kuyung paharyan hajate jadi semua nang desa kene kaya kuwi iya muga-muga diparingana kabeh waras slamet apa tujuan sih bisa kasih badan amin amin ya rabbal alamin kita diparingku ya muga-muga dengan jana iya dan ayu kabeh maning yang wabun ya ayu kabeh iya dan deh alhamdulillah kasih sami bungon iya kasih lek-lekan iya nyong adu-adu tekan kene pada bubar ki nyong melu bubar lho kok priwe sih kok priwe adu-adu soal ngene kamene pada bubar ora didelok ki nyong melu bubar ngom kudu wis dibawa ya ora kaya kuwe bisa matur nuwun nah nepangaken ngastomi Bu nggih nah nggih napa asmanipun sinten sing asmane niku diparingi kakekan ning dereng semerep sinten sing Ibu Narni kali Bu Sukini asmane sinten sampean nggih sinten ngastomi mawon ngastomi nggih nggih ya diurip nah kalau mikir ya kudune di cakok sinten kan asmane sinten ya tahu sajane tukang paring tsunami oh Bu Tsunami nggih matur kasuwun dereng ayu bagyo hajate nggih nggih matur kasuwun Bu nah menika wonten panyuwunan apa mboten nika wonten panyuwunan menapa mboten lagu-lagu napa oh nggih tukang paring nggih nah asik